ana kaya kumreyang rasaku jae ono tansah kaya ngubengi kutha sateruse raja ning desa mikir kok apet montore klinciku ojo vokale sinden Surabaya beda aku terus lali yang semaran klinciku lah ngaosake puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya nduk ngono ya yung ditimbali kalian ingkang minengkuing pakurmatan
Bapak Gunawan, Ibu Winarsih sing mapane ana ing dusun Bendilnjet Njaten Desa Karangtalun Kalidawir Kabupaten Tulungagung. Ngono. Nalika tindak rono panjenengane Ibu Winarsih minangka dadi sulih sarirane Bapak Gunawan. Merga Pak Gunawan nalika pepetungan iki isih merantau, Nduk. Bapak Gunawan 14 tahun aneng Taiwan kono. Lek kundur ya pas malam hari raya. Syukur alhamdulillah pinaringan kawilujenganing sehat jiwa raga. Biswa pinanjang yuswa saya lancar rejekine. Ngono. Bapak Gunawan ki priyayine ora kakean rembug, ora kakean pangucap. Ning panjenengane kuwi gedhe lelabuhane luwe-luwe tumrap keluarga, Nduk. Ngono. Direwangi munggah ing angkasa, direwangi rekoso bebasane sirah dinggo suku dinggo sirah. Bot-bote le golek pangupa jiwa kanggo kecukupane keluarga. Wah hebat Yoyong tenan kok. Mula ya Ibu Winarsih iki le kebak pengati-ati ora jamak. Ya senajan kakunge iki berhasil le makarya le nyambut gawe entuk rejeki, kejaba rejeki sehating jiwa raga pinanjang yuswa. Uga rejeki wujude materi, wujude duit bebasane. Ning Ibu Winarsih lenggunake ya tetep kebak ing pengati-ati merga priyayi putri utawa wong wedok kuwi daringan. Ngono. Arep pinter kakunge, arep pinter sing lanang, lek golek pangupa jiwa, lek golek duit bebasane. Ning lek sing putri ki boros, ora penuh perhitungan, kuwi mengko ya ora entuk apa-apa. Mula ning kene Bapak Gunawan Ibu Winarsih iki wis sejodo, Nduk. Sing kakung gedhe lelabuhane lek golek pangupa jiwa, sing putri ya Bu Winarsih kuwi ya pinter gemi nastiti ngati-ati lek nanjake blanjane saka sing kakung. Ngono. Mula dina kalungguhan iki panjenengane nimbali awake dhewe ing pangangkah ora semata-mata hura-hura ki ora. Ning panjenengane kuwi kagungan utawa ndarbeni wujude nadar, ya toh, wujude janji sing mengko bakal diaturake apa sing dadi nadare panjenengane Bapak Gunawan Ibu Winarsih. Wong ngono. Mula lan nimbali awake dhewe iki digoleki dina wulan kang becik, luwe-luwe anggone tansah gedhekke rasa syukure mring ngarsane Gusti kang akarya jagat. Iya. Sepisan panjenengane Bapak Gunawan sak keluarga nyaosake puji syukur mring ngarsane Gusti kang gelar jagat. Kapindhone uga kagungan kersa. Ya kuwi pernikahanne ingkang putra-putri Diajeng Gufi Regita Cahyani. Kuwi putra-putri Bapak Gunawan Ibu Winarsih sing pikantuk kalian Adimas Wahyu Budi Prasetyo. Kuwi putra panjenengane almarhum Bapak Tamakuni kalian Ibu Siti Isaroh. Daleme Karangsono kuwi beda dusun, desane ya tetep Karangtalun Kalidawir Kabupaten Tulungagung. Iya. Sing dadi Pak Kadese Bapak Agus ya iya no. Wah, kuwi ya kanca teman seperjuangan karo awake dhewe kok no. Iya, beliaunya iki wasis pinter prigel ya toh, ulet tur top duweni kawicaksanan nanggone nggula wentah desane. Nyatane jroning pembangunan desa ning Karangtalun kene ya ora ana macet utawa mandeke. Pembangunane terus mergo arep dikaya ngapa panjenengane Bapak Agus kuwi uga kalebu kepala desa sing
mengalir, tegese mengalir ki manut apa sing menjadi aspirasine warga masyarakat sing saben taun dianakake wujute pertemuan kanggo mbangun apa sing kudu diprioritaskan liwat musreng Bangdes ngono. Iya, mulai panjenengane 3 periode terpilih minangka dadi kepala desa, ya alhamdulillah panjenengane ora bedak-bedake wargane sugih miskin asor lan luhuring derajat ora dibedake, kabeh dirangkul minangka dadi warga masyarakat. Kaya-kaya bengi kalungguhan iki panjenengane mengungkapkan rasa terima kasih dene wargane ana sing nimbali awake dhewe mau sulih sarira saka Bapak Gunawan, uga panjenengane Bapak Kepala Desa sing nyarirani minangka wakile tuan rumah ngono. Iya. Iya, Yung. Panjen yo arep dikaya ngopo seorang figur kepala desa iki ya kudu duwe SDM sing dhuwur, luwe-luwe dalam menyelami hati lan nurani saka masyarakat. Mula matur suwun. Iya. Ya, Nduk, sadurunge iki mengko dianakake apa kuwi jenenge pirang-pirang tetembangan, kuwi niat hajat saka panjenengane Bapak Gunawan Ibu Winarsih diaturake dhisik. Ya kejaba mensyukuri nikmate Gusti dedhaupane Genduk Regita Cah Yani lan Mas Budi Prasetyo panjenengane sing duwe nadar sing disekseni saka kupat luar sing bakal diluari ing dina kalungguhan iki. Mula panjenengane Bapak Gunawan Ibu Winarsih lan kemanten sekalian tak aturi munggah pentas mengko ben didudut ning dhuwur pentas ben disekseni para warga ngono. Iya, monggo Pak Gunawan, Ibu Winarsih lan Nini kaki kemanten tak aturi munggah ning panggung kanthi ngasta kupat luare diasta munggah ngono. Monggo, monggo Pak Gunawan Ibu Winarsih. Kalih ngasta kupat luar. Ya. Ketan paling ulan apa setyane kelakon ngono-ngono. Ngelmu iku kelakone kanthi laku. Jumeneng mawon. Mantosani Satya Putya Pangegesing Kuengkara. Tawarnaning kusume pura. Wah, Nini kemantenipun mboten minggah sekalian nggih, Pak. Sampun tilem ya menten. Oh nggih. Mboten napa-napa. Panjen yo saya capek nggih, mboten napa-napa Pak nggih. Nggih. Monggo sakniki niku dipun sekseni para ingkang sami rawuh. Nadari panjenengan dipun luwari supados dipun sekseni para ingkang sami rawuh. Rikala semanten panjenengan kagungan nadar utawa nate janji napa ngoten. Assalamualaikum. Pun kenging niki. Cek. Sijine, Nduk. Iya to, Cak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumeneng mawon, Bu. Jumeneng mawon, Bu. Menika kawula badhe ngaturaken inggih menika nadar kawula rumiyin kalian ingkang putri menika tasih alit nyuwun rikala tasih alit pilih benjang saged kelampahan dawuh menika nyuwun ditanggapaken wayang. Sakmenika sedaya nadar saking ingkang putri kula leksanani wonten dinten Jumat pon meniki
mugia sedaya ingkang kawula nadharaken luar ing dinten niki. Amin. Dipun sekseni para rawuh. Dipun sekseni para rawuh sedayanipun. Nggih. Kaluhun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Pak. Monggo yen ngaten dipun dudut kalih kula nggih, Pak. Nuwun sewu kula tak melu ngadeg. Nah, ngeten iki jenenge Nah, dipun tutur sesarengan, niki dipun candak. Lampinmu aja bodho omong ya, Bu. Iki tenanan bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi nadar menika mriki, Pak. Ah, dipun sekseni para warga kalis ing sambikala salajengipun nampiya kebagaswarasaning jiwa raga, kesehataning sarira, pinanjang yuswa, saya lancar rezekinipun Pak Gunawan sakeluarga. Ampun, matur nuwun. Aduh. Nah. Wong ngono, nadar iki penting. Dadi nadar niku ngeten para Bapak Ibu. Dados kala mangsa mboten ana perkawis ringgit. Bocah lara kuwi kala mangsa diujar-ujari ya iso mari. Dadi marine umpamane eneng bocah cilik lara, diperiksane ndak mari-mari jare ndak ana penyakite. Kuwi dinadari utawa di ujar-ujari nggih saged. Lek kowe waras sosok lek kowe waras tak tanggapne wayang umpamane. Lah niku nggih saged ugi ngoten. Dadi tiyang sing duwe ngen-ngen utawa tiyang sing duwe pengangen-angen lek putrane sakit napa sok lek wis duwe duit sok mantenmu tak tanggapne wayang niku lek ndak ditanggapne tenan. Wah, rugi saestu panjenengan. Ngoten. Nggih. Nggih menika kala wau nadaripun Bapak Gunawan sampun dipun leksanakaken mugi-mugi kanthi paseksenipun para bapak diridhoi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala kalis ing sambekala mboten wonten alangan setunggal menapa ing tembe wingkingipun saya lancar rezekinipun nggih Pak Bu. Sarasoleng kumandang swarane kapenak pilih Jae wana boyang payingan rasaku. Wong penyanyi sinden sakmono akeh. Jae wana pos kok bodo ndak iso. Ngono kok wis bodo nampa calangan wong ngono. Mun aku wis. Wis bodo wani nampa cep. Iya. Iki ana pamundhut kadang-kadang ya toh. Keluarga besar saka panjenengane Bapak Gunawan. Ngersake bawa dadi ati anu Mbak Ririn. Nggih. Ah, Mbak Jonggrang. Nah. Iya. Sinten sing marahi, Pak? Ya krungu-krungu nyeluk awakmu bodho Jonggrang iki apa? Duka niku. Omonge kowe gelem kowe dadi Jonggrang terus bandunge kok jaluki bayi sewengi 1000. Dapuk dadi ketoprak karo Jonggrang, aku gelem Bandung waton kok gekne bayi sewengi 1000. Candi kok bayi kok. Dayo dobel niku. Nggih, Bapak Gunawan sak keluarga ngersake tembange dadi ati. Katur dumateng pepunden kula, Bapak Kepala Desa dan juga sak perangkatipun sedaya.
So kadang-kadang ingkang sami rawuh. Dadi ati dibawani ngangge dandang gula bantet ya ndak apa-apa, nganggo asmarandana ya ora apa-apa. Ya. Nggih. Ya. Iki mengko nang pasumbang lho. Nah, Saking adik sinten, Bang? iki Dek anu genduk Zenes. Jenes ya Zenes itu. Zenes. Zenes. Nggih. Engko ben nyumbar iki engko munggah panggung. Nggih. Ya ben nyumbangke tembange apa. Ya saiki pundutane tuan rumah didhisikke dadi ati sak bawane ngangge dandang gula ya kena, nganggo asmarandana ya kena. Wis sak karepmu ya. Lamun arsa entuk jatuh. Kejawi kula aturaken para ingkang sami rawuh, pundutan tuan rumah menika nggih kula aturaken kadang-kadang yang saking Kalimantan, Tenggarong, aku mau yo dijak foto bareng. Wah, semoga-moga dadi kadang raket. Iya, matur sembah nuwun. Nggih sami sukses. Nggih, ingkang wonten ngajeng menika Kalimantan. Mugi-mugi sukses selalu nggih. Amin. Ya. Den prayitna ing pamilih ira Den prayitna ing pamilihira. Dadi lek golek jodoh iki kudu sing kebak pengati-ati ngono ya, Nduk. nggih. Ya, Aja waton wadon Ki ana pamundhut, ya diwaca dhisik saka Ahmad Arifin Moyoketen. Ya, wah. Matur sembah nuwun ngersake tembang sing kepenak, ya Vin. Kejaba saka kuwi anu Nduk, ngaturake dhisik minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. nggih tesih Nganti dalam lali. suasana lebaran. Nggih. Wah, mbok Lepas bilih. kula nyuwun ngapunten nggih Pak Eko. Iya, sami-sami Nduk. Ya, wah, jenis. Ya, Ka. Aja milik wong ayu kaping pindho milik Sederek kula Regita Kalidawir, terima kasih. Wah, jenis padha nglumpuk ya. ping telu pangkat derajat. Wong lanang lek golek jodoh utawa wong putri aja mung golek ayu lan bagus. Aja mung golek derajat lan pangkat. Iya. Iku
Monggo dadi-ati pundutane tuan rumah. Monggo dadoske. Cahyu, Renjel, ya. Anifatul karo Mia Aprilia, ya. Gundul-gundul padha kembelengan, nyungi-nyungi wakutut kembelengan, wakutut sategane dadi sarapan, wakutut sategane dadi sarapan, gundul-gundul wakutut. Waduh, iki ana sing ngersake jenang gula dibawani gegarane wong akrami.
saking Pak Liki kemanten. Kekarane wong akrami tutu bondo tutu rupa mung ati pawitane. Ki insyaallah engko diaturake, Nduk. Ya ning saiki pambukane campur sari. Ya, Pambuka campur sari Kusuma Wardani karo Karawitan Nyu Hamong Rasa. Ya, diaturake kalian para sutresna budaya, luwe-luwe Bapak Kades sak perangkat desa ana ing Karangtalun munggahe ning gene Pak Kapolsek, ya saka keamanan, Pak Linmas, Pak Kapolsek, Babin Kamtipmas, Babinsa, Pak Dan Ramil, Pak Camat yang kesemuanya sudah memberikan izin diadakannya pagelaran ing dina iki. Aja nganti pementasan iki dadi keruwe suasana, dadi kisruwe masyarakat ning anjuran dari Bapak Kepolisian. Jadikanlah seni budaya sebagai sarana untuk tetap mempersatukan warga masyarakat sebangsa setanah air. Ayo. Amin Allahumma amin. Selamat bertugas. Sukses kagem bapak-bapak kepolisian, saking bapak-bapak TNI dan sebagainya, Pak Litmas. Yo. Yo diaturake, Nduk, pambuka saka Nyu Kusuma Wardani. Didadoske dening Genduk Renjel. Ya Genduk Anifatul Amamia Aprilia. Monggo Mas. Yo. Gerakane sing kompak, Nduk.
Teruske, Nduk. Iki nggih ngregengke suasana ora mung ibu-ibu lan adik-adik waranggana, ning panjenengane Bapak Gunawan Ibu Winarsih, bot-bote le tresna karo budaya uga kepengin dana rasa tumrap warga, luwe-luwe dulur kanca batih, panjenengane uga nimbali. Ya kuwi panjenengane Mas Jo Klitik Jo Klutuk, ya iki diaturi munggah pentas. Iki tembange aku manut kanca-kanca musik, ya kanca-kanca Nyuku Sumawardani lek oh, Janes. Ya, anu ngatur Mas Klitik, riyen Mas Klitik, nggih. Genduk Janes di aturi munggah panggung dhisik lek ngono. Ya, iki sing bakal nyumbang tembang. Sepira Mas nadane Mas iki anu Mas. Ndruk, ya. Iya. Cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe cahayu sing bakal lempar lemparmu pancen super reseptor anti laler yang kapadot setimo ning sirah yo genduk Janes cintaku sekonyong-konyong koder mari pacar turun lemah wani pacar Honda bensin seliter, motorku tak senajan, tak akhiri, ayo kacak muter-muter. Kuwi mike, itu mike. Wah, sudah kelas berapa Cahayu? 2. 2 SD nggih? Nggih, Wah, putrane Bapak sinten? Bapak Sutekno, Bapak Sutekno, ya. Ibuke? Esa. Ibu Esa. Suarane mike kok pakai dhuwur to lho. Le. Ya, salane piye to, Le? Ya, diaturake. Jajal neh. Tas lho. Tes. Iki lho sing penting iki loro iki penak ngono lho. Ya. Mau nembang apa? Tari. Lestari. Wah, ada andeng-andeng ngene kene ya. Kuwi andeng-andeng buatan apa asli? Asli, pakai mic. Ya, wah, Lestari jajal dicoba Mas. Nadane sepiro Mas? Ya. Ayo sepiro Mas? Ya, nadane. Sakmono iki Lestari. Engko kuat apa ora no sing dijajal dhisik. Piye to Lestari sing piye, Nduk? Sakmono dicocok nih. Sepiro Le? Dewi katon lanami embebet wewangi sami. Hebat. Bisa ngono. Wes. Ya. Mek iki jajal tok. Pun nggih. Wonten nggih. Oke, terima kasih. Monggo diaturake Lestari. Iya, ya. Hebat suaranya. Hatom kambange melati dasar wulane dadati wong bagas saja maksa nolong sasat tambyo ding katatika
Suarane. Tepuk tangan untuk Gendo Zenes.